Ya. Wis wiwit anget awake sing nabuh bendhe. Oh, drone. Antep sikile kaya waja parat gage maju. Apa mbok kira aku gumun karo dapur? Saben goto dengkleh-dengkleh. Bapak ya nak, kowe aja ngrangkul nangis. Nek kowe mati sapa sing ngewangi golek pangan? Anakku ya ming kowe ya enggak. Ayo mulih ya apa? Piye jimatku mau piye? Oh, dadak nganggo jimat barang nyopo. Aduh, Gan. Aku ki ya weruh nek kowe iki plang-pleng ngono kuwi aku ki ya weruh jane iki. Ning kae ketoke udu tandingmu wae. Ayo mulih ya, Nak. Omong karo simbok. Mbokku Nyai Walakas. Kabarno yen to anake bakal menang. Kowe kok percaya banget to, Nggen? Kowe ndang aliyo kae slarene, kae wis nggawa gaman semono gedene. Opo kok kira aku sulap? Aduh, wow. Muga kowe lanang juritmu ya, Li. Wah, gede kono iki gadaku. Nggonku ming semene kok. Ora apa-apa wong umur aku ki wis tuwek. Jarene mbah-mbah biyen nek wis tuwek ki susut. Rada mungkret. Lagi tamakno tak disiki apa kowe sing disiki. Wah, ajur dadi wang-wang. Yo.
Loh, foto. Oh. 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 Dinopong dening prajurit atusan cacahe den umbul-umbulake wandane Sang Rajamala kacemplungaking sendang watari ingkang nyata dumadi saka ibune Sang Rajamala ora mati nanging ana sesawangan ingkang gegirisi dadi pirang-pirang wujute pating krembyah gegilane nanging ana ingkang luwih gawe giris mijil saka telenging banyu nganti kaya alas kobong Age sawangan iki kowe golek sing rega pira? Rajamala apa duwe? Milih sing cilik rada larang apa sing gedhe dhewe ning kur SSB? Allah. Allah. Cangkeme meneng ae. Wah. Kowe iki nyapa to, Mbes? Wow. Kula cuma dong dawuh, kula cuma dong dawuh. Wah, kula nyadong kabar. Oh. Ora bakal Rajamala teko pati. Metu Jawa Wetan. Metu Jawa Wetan lho. Ben kentekan lalar kae.
Enak orang ini. Wah, dadi gedene semono. Urung nek perang agungku, cangkemku karo muni. Ora ngerti kowe raja mula iso urip dadi gedhe kaya ngene. Minggat to. Ilang nyawamu. Samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana adiku Diwang Bagus Lihanala kula wonten dawuh Kakang Mbok wong perang iki ora sak baene iki mengko mbebayani tumrap jagal Bilawa marambah makaping raja mula pecah teka elok ing kawontenan saged gesang malih sasampunipun bineta medal saking blabar kawat iya sekawit aku Jubriyadi
nanging bareng wola-wali raja mula mati bisa urip meneh. Aku kanthi sesideman naliti jebul kunarpane raja mula dicemplungake Sendhang Watari bisa urip meneh merga saka dayaning banyu ya Di. Aduh Kakang Bu menawi mekaten namung jemparing kula Kyai Bramasta inggih Brahmawarasta ingkang badhe ngrampungi damel kanthi kula cemplungaken wonten ing Sendhang Watari Kakang Bu. Mengko dhisik sendhange dijaga rapet pipit bebasan tumpang dengkul. Lajeng kados pundi Kang Bu? Bramasta tak gawane mengko pun Kakang teng bakal gawe cara. Apa ya? Lho, Gusik. Oh iki rak Salindri to iki sing sok ngeterake wowoan. Konjok ana ngersane Gusti Patih Kicapa. Inggih leres. Sing andika menika sing ya aku tumenggung. Sing jaga Sendhang Watari iki. Eneng apa? Kula nyuwun pangapunten saderengipun Ki Menggung. Kula menika nyidam kawuran bayi ingkang wonten salebeting padaran kula menika muga gadah panyuwun supados kula menika ngombe toyaning Sendhang Watari. Lho, lah kok kowe wong meteng rene dhewe lha bojomu ae sasampunipun nitesaken wiji wonten ing padaran kula piyambak pun megat kula. Lho, dipegat. Inggih. Kula nyuwun sih kawelasan Ki Menggung. Kula mboten ketang namung setetes kula tak ngombe toyaning Sendhang. Lah ora iso. Wong ayu iki dijaga pipit ora kena. Aja meneh dan menungso. Iber-iberan kutu walang wong atoga wae ora kena. Nganti nyemplung Sendhang kene. Aduh. Menawi gogrok pangidam-idam kula teges. Kula mboten badhe saged momong anak kula. Oh. Ngene wae. Gandeng aku welas karo kowe, banyune tak jupukke, mengko penehke kowe terus ombenen. Mboten saged. Awit kula nante nyupena dawing dewa. Seranganipun kula kedah ngokop piyambak wonten ing Sendhang menika. Wah, elok temen wong nyidam kok dadak ngokop dhewe iku. Wase ora entuk, saiki ora iso, sesuk ora iso. Aduh, ya pati menengat. Bro menawi kula badhe gogrok. Anak kula mboten badhe dados jaban bayi. Kula pecah ning awak menawi anak kula pecah lho wong mboke ya melu mati. Nyuwun pamit Ki Menggung. Dek. Aku arep mati ki piye, bali ki piye? Nyatanipun boten pikantuk. Piye, Di? Lah terus pundi? Sik kowe ngaliyo sik. Kok dadak malih. Apa arep gandrungan? Gandrungan cengelmu kuwi. Ngaliyo. Tak ndelok kok kene. Aku isih apik. Ngene wae. Najan kowe wis ngandhut wijine wong lanang,
ning gandeng ayumu kliwat ukur. Kowe tak lilani njupuk banyu dhewe, ngombe sak warekmu. Ning ya kuwi, kowe kudu saguh dadi bojoku. Aduh. Imenggung kados pundi kula sampun bobot ora apa-apa. Aku seneng aku malah karo wong neteng. Inggih, nek tetelo mekaten. Inggih mangke gampil, aja gampil. Sago apa ora nek sago-sago, nek ora sago ya wis kowe bali yo. Inggih. Aja inggih-inggih, engko ora kepanggih. Inggih ngestaken dawuh nanging kedah nenggo wanci lho mboten sakmenika. Ya, tak sabar-sabarke. Ning aja nganti bayimu lahir ora gayeng lho. Inggih, ajeng katur. Ayo. Sagunan inggih ya. Ngombe ning kowe aja omong sapa-sapa lho nek tak entuki mergo iki sing entuki ya mung kanggo kowe mergo kowe saguh dadi bojoku ngono. Inggih ngestaken dawuh. Ya. Ngombe yo. Ngombe apa marah tanggo cewek. Lindri, lho kok lunga ki piye? Kesaguanmu mau piye? Piye kok lunga mak glaleng iki? Nganti rusak ati. Kula lak matur mboten sak menika. Lah ora saiki sok kapan? Malam Jemuah Pon. Nang endi? Sik kok malam Jemuah Pon iki. Sing ngomong kemukus iki sapa? Inggih mboten sakmenika nanging kula sagah kula entosi wonten pojok ing beteng Kraton Wirata. Oh ngono ya. Engko aja ngapusi mboten. Wah iki oleh bojo denok deblong. Adung-dung nang titik tren kalung senguk bek meongko ketekur. Jangking klong alang-alang kingklong alang-alang kawi alang-alang kawuk. Wah, salindri wah. Wah, wong kaya ngono kuwi mesti suarane apik. Sedina mesti iso nembang ping 3. Wah. 40 yuta ping 3 kuwi. Wah, ya sugih aku dadi bojone Salindri. Gotong. Gotong. Wah, abote. Ora kok semene gedene kok diotong-otong iki. Adek kaya semare gogon.
Cangkeme mbok meneng. Ya nyepel. Wah aku ora nyepeleke, gedene abote lho. Mbok mau sing cilik wae, cilik-cilik piye sing tanding iki kok. Jegurke nek, jegurke. Oh! Bawane wis cemplungan Brahmastra. Panase 1000 geni. Ketok banyu meneng nanging sejatine 1000 umup ajur luluh. Wis reneng wujute pecah Sang Raja Mala. Aduh, mati tenan. Oh. Adikku mati. Oh, Raja Mala, kowe wis ndisiki marang pamancat. Dikepiye wae merga saka pokalipun Kakang. Nganti Siadi saiki dadi korban kaya ngene. Oh, kowe aja mati jen. Nanging pun Kakang wong tanggung jawab. Menungso panuksmaning jadalanak. Demik nempo wong kuwi halo. Wong Wirata meleka mripatmu. Jagone sing mati. Iki botoe wacu. Edian tenan kuwi. Bralowo. Gembelo sak kenteng diasmu. Tunggale lak sampurnake sisan. Pendhet sing gumantung ana ndure kraton Wirata saiki wis rada semilak. Nanging aku isih jubriya merga Kincaka rupa Kinca Raja Mala gedhe kantuk karo wong njaba.
nek nyemplung saiki ora wurung Susarmo mati. Entenono le. Tenan lah. Terus pundi? Jare wong akeh nggone mateni nganggo kuku. Inggih, bener, leres. Nah. Wis rada kenek diwaca. Werkodara. Hah? Ya? Kok kadosipun kok inggih? Aja kadosipun. Kadosipun. Wah, nanging mangke rumiyin. Aja mangke rumiyin. Sing ngandani kowe biyen yen pejagalan enek bocah kaya ngono sapa? Tukang nampa sapon pasar Peken Ageng. Wirata naminipun Dwija Kangka. Oh, Dwija Kangka. Dwija Kangka sing endi? Mergo kene jare ya nek di banjur kok kaya ana wong wandu sing sliwer-sliwer menika kajriya sederekipun. Lho, jarene senengane ulah budaya inggih nang sederekipun. Klebu wong wedok sing rambute kaya gembel gimbale. Inggih menika sak sederek celuken mrene seta. Seta iki to inggih menika Salindri Kangka Balawa Werhanala Tripala lan Damagranti. Oh, lah terus sing wong rupane rada ora bejaji do nganggo blangkon klambine ya bathik kae sapa? Anggota Mayangkara. Kowe nek saka njaba aja mangsuli to, Gong. Ketok elekmu aja mongkong ngono. Glendek. Oh iya. Mau kencane jenenge ngono kok. Nek aku no wis pancen ya wis dadi gareng wis tak antepi kok, Lek. Kula wong ning endi-endi ngertine ya guru gareng, ning ora ngerti gareng sing asli sing endi. Mergo saiki ngendi-endi nek gareng, dadi aku nek namur laku ki penak. Lah arep penak apa ku ya ngaku gareng semawis. Ya ora, engko ya dipoles raine terus ning nggon gambar ki gareng Semarang ben bingung ngono. Ki gareng endi sing ditanggap iki kok ben ngono.
Lah sing ora iso namur laku ki Petro. Nek Petro ki ora iso. Mergo kae wonge ya plengah-plengeh ngono kae. Dadi ngetarani nek pengendang idola. Nah ya semen to. Ngene. Jarene kowe Salindri kang Balawa Rehanala Tripala lan Damagranti, kowe wong nenem 1 2 3 4 5 6. Ya wedoke 1. Ketoke mung wong lumrah, kowe mung wong cilik ongklek-angklik nang jebul kowe dadi wakiling Praja Wirata. Kangka kowe hambek suci Salindri, kowe wanita kang becik. Bilawa kowe duwe kasantosan, Wrihatnala kowe duwe budaya. Depala kowe adil, Damagranti kowe bebener. Wong nem bakal tak wisuda. Kaya ngetok. Lah ngapa lho? Arti ingoni lho. Kowe iki ngerti tembung wisuda apa ora? Lah, wisuda. Diwisuda ki dijunjung derajate, didadekke punggawa, mestine ngono. Lah, apa engko ora ujung-ujunge? Iki tembung ujung-ujunge iki apa? Apa ora engko ya nganggo mangan? Ya. Ora kok mung grekes ngono. Apa kowe iki gur golek pangan? Lah, sing digoleki sandang bathok. Oh, kaya tinggalane Nyai. Ngene, wong nem tak wisuda kowe kabeh bakal cedhak karo aku merga wis gedhe labuhmu. Minangka srana panimbang lan tetimbanganing laku, aja nganti kesuruhan keblasuk laku ning paprintahan Praja Wirata. Mula animbang pirang-pirang bab ingkang dumadi angengeti sabubarang ingkang lumaku lan amutusake anetepake wong nem tak wisuda dadi pangkat bupati. Aduh, sanget boten nyono ingkang piwarang ning warana kang barit kinawrutan wenane kang samara balaka cakat wasesane ngobot para wayah Bathara Cakat. Inggih ya kaya ngene iki laku ning bebener lan kautaman. Seta kula wonten dawuh. Aku wis mantep wisuda bupati. Kangka kowe tak dadekake nujung merga ketoke pinter lan patitis ucapmu. Salindri wonten dawuh kowe tak dadekke abdine anak wadon Utari. Nggih, wis taken dawuh Balawa. Kowe tak dadekke juru Madaharan. Dara Balawa ditadekke koki. Engko kokine dijenengke apa ya? Ya apa ngono sing jenengke koki lah ya sing ketok mirasa ngono ora kok koki kok bisa antar pesan. Koki duduk ora payu. Daharan rasa bangke ora payu kok. Ya sing umum bae. Sedika ngestake dawuhmu tak olah-olah ana Wirata. Branala wonten dawuh kowe pinter budaya, warahana budaya. Gladinen wong sak kraton Wirata. Istaken dawuh Tripala Damagranti. Supaya sira ngundhakake wulu pametu lan ingon-ingon Rajakaya pitik iwen bebrana. Kuwi nggih ngestaken dawuh, nggih ngestaken dawuh sinuwun. Iya. Padha rema sawetara.
Senadyan klilip Praja Wirata saiki wis sirna nanging atiku isih urung kepenak merga nalika semono aku ditonjok layang penglamar saka Trigarta ingkang ora tak glape ya kuwi ucape Susarma ya Susarman. Kae wiwit biyen mula mung tansah ngamu-amu kepengin boyong anak wadon putri Sekaring Kedaton Wirata Nini Dewi Utari. Mula kanggo ngawekane aja nganti ana dom sumruping banyu meneh. Dijaga sing rapet lan pipit. Najan to nganti ing pategalan. Inggih ngestaken dawuh. Mang wong wang mangeni. Nenangi honenging nala. Sito wonten dawuh rapetno Pak Barisan baris kenjelan baris pendem aja mudiwani iki ngestaken dawuh Rama Prabu. Mindho kumbang caping tawaan susuhan ngendi gone om miyang kalien kanggo ngisining wuluh wong wang isining wuluh wong wang miyang gigiring punglu tapaking kuntul ngayang wekasing salatri
rawuh pembandah iki nek saka pitunge Begawan Bisma iki penandange Pandhawa saiki wis upama kurang ngomong 3 dina. Biyen perjanjian Gadu kuwi diguwang ning Kamyaka 12 taun. Kawimbuh setahun kudu dedelikan ana salah sawijining negara. Kuwi wae nganggo perjanjian yen kedenangan dening telik sanjening Kurawa mesti dibuang meneh 12 taun. Oh nggih, lajeng petangipun Penemban Bisma mung kari 3 dina. Sampun mundhat wis. Lajeng panasipun Penemban Bisma wonten pundi? Aku krungu kabar kaburing angin ning pawarta saiki wis rata. Yen to ana lelakon sing nyebal saka Petungan. Petungane Senopati Kicaka rupa kincolan Rajamala kudune ora bisa mati yen ora karo wong peng-pengan. Lajeng sinten pawarta ing Paduka Tampi? Jenenge Jaka Balawa ya Jagal Bilawa, sak sedulure jare ana wong 5. Kawimbuh ana wong wedok 1. Jubriya rasaning atiku saiki tutno aku ayo nitih kreta wae liwat Pategalan ora apa. Nggih, monggo Penemban, monggo. Masumya pratangga windu wiyat amun-amun lirku mampang maletik mancolot putus sing seweng ulun. Wah Kakang Prabu atur kula kala wingi leres. Kados pundi Yayi Prabu Susarma? Nggih, Kakang Prabu Duryudana ketah lega ing manasak mangyawit. Mboten dangu malih Pandhawa badhe kawanguran liripun sakmangke wonten Praja Wirata. Kanthi sesinggon nami Dwijakangka, Balawa lan Tripala Drama ganti Kandi Wrihatna sanes-sanesipun. Sampun kula Tripitaya dhateng Rayi Trigarta bilih saged merjaya Kicaka rupa kita Rajamala nggih namung Balawa. Yen satosipun menika Bimasena nggih Werkudara. Wala dalah nggih. Mangkat lajeng ngrampit glaring baris Sekuton kalian Trigarta kemawon sakmangke gebak Praja Wirata. Aja diumani nggon saiki Pandhawa kenah mati.